Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du fala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadratal muhtaramin, para kiai, para pinisepuh ingkang tansah kita mulyakaken, keluarga besar Masjid Ar-Rahman Abah Haryanto dalah sedaya keluarga ingkang kita hormati, para bapak, para ibu jamaah kuliah subuh Masjid Ar-Rahman kang muga-muga sedaya tinakdir dados tiang-tiang ingkang angsal kabejan fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Mboten kesupen para pendengar, para pecinta Radio Mayangkara FM 101 FM yang semoga senantiasa mendapatkan rahmat taufik Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo sareng-sareng kita panjataken raos puji syukur dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, dene menapa kita sedaya alhamdulillah taksih pinaringan kesempatan gesang wonten alam donya. Kita menemukan tahun baru Hijriah 1445 Hijriah. Mugi-mugi wonten tahun menika kita sedaya diparingi Allah umur sing barokah. Amin ya rabbal. Dengan datangnya tahun baru Hijriah, artosipun umur kula lan panjenengan tambah, tapi kesempatan gesang wonten alam donya sing suda. Bila saking menika kita berharap dengan berkurangnya satu umur kita niki mugi-mugi dipun sarengi bertambahipun amal kesainan kita. Allahumma. Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud beliau nate dawuh ngeten, manadimtu ala syai' mithla nadami ala yaumin gharabat fi syamsun walam yazid amali. Mboten enten perkawis wonten alam donya niki sing paling kula susahi. Mboten enten perkawis wonten alam donya ingkang paling dadosaken kula niki susah. Susahipun kula umur kula suda walam yazid amali, tapi amal kula mboten tambah. Maknane napa Bapak Ibu? Perkawis ingkang paling dipun susahi tiang-tiang mulya nggih menika umure suda tapi amale mboten tambah. Umure nyelot entek, kesempatan uripe nyelot telas, Walam yazid amali, tapi amali mboten tambah. Niki sing paling disusahi tiang-tiang ingkang mulya. Mila mugi-mugi kita sedaya kalebetno golongane wong-wong sing beruntung. Allahumma. Sinten tiang sing beruntung menika? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken, man kana yaumuhu khairan min amsih fahuwa muflih. Al hadis au kama qala Rasul. Sinten tiangipun hari ini, tahun ini, khairan min amsih, langkung sae tinimbangane dinten wingi, fahuwa muflih. Tiang niki wong sing bejo. Standaripun tiang niku bejo lan boten Bapak Ibu, sing penting nopo? Tahun ini, hari ini kedah langkung sae tinimbang wingi. Menawi tahun 1444 Hijriah, umpamane di antara kita wonten ingkang taksih gutang salat jamaahe, muga-muga di tahun ini iso terep. Allahumma. Menawi tahun wingi kita taksih gutang anggen kita maos Al-Qur'an ben awake dhewe dadi wong bejo, monggo tahun menika kita istiqomahaken. Nek tahun wingi kita sedaya taksih terkadang nglakoni kesalahan, kita berusaha untuk mengurangi. Jane nek saged menghentikan, tapi cara mboten saged dipun kurangi. Supados napa? Kita sedaya masuk dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yaumu khairan min amsi fahuwa muflih au fahuwa rabih. Orang yang beruntung, orang yang sukses adalah orang yang tahun ini lebih baik dari tahun kemarin. Wa man kana yaumuhu sawaan min amsi fahuwa maghbun. Sinten tiyangipun hari ini kok sami kalih tahun wingi, maka tiyang ngenten iki kata Nabi maghbun, rugi. Kenging nopo kok rugi? Rugi umur, rugi kesempatan. Umur adalah sesuatu yang paling berharga pada manusia menika. Kesempatan waktu adalah sesuatu yang paling berharga bagi manusia. Ngantos para ulama dawuhaken, al-waktu athman minadz zahab. Waktu, umur, kesempatan niku lebih bernilai daripada emas berlian. Bapak Ibu, menawi emas berlian misalnya ical, mungkin minggu ngajeng kita taksih saged mundut malih. Tapi nek pun umur, kesempatan ical, maka tidak akan bisa untuk kembali. Kados saat menika, sakniki misalnya jam gangsal langkung setunggal menit, kita pengen balik jam 4 malih, saged mboten? Mboten saged. Mila saking menika, orang yang cerdas menjalani kehidupan menika kata Nabi, aktsaruhum lil mauti dzikra wa ahsanuhum lahu isti'dadan. Nggih menika tiyang ingkang kathah emut sedo, orang yang banyak mengingat bahwa dirinya akan mati. Setelah itu wa ahsanuhum lahu isti'dadan, memperbanyak amal kebaikan untuk bekal kehidupan setelah mati. Kata Rasulullah, ulaikal akyas, dialah orang yang cerdas. Mugi-mugi kita sedaya ditakdirkan Allah dados tiang-tiang sing cerdas. Amin Allahumma amin. Waman kana yaumuhu syarron min amsih fahuwa mal'un. Sinten tiyangipun tahun niki, hari ini Kok amale langkung awon tinimbang tahun wingi, Bapak Ibu, Masya Allah. Naudzubillah, berarti tiang niki orang yang dilaknat. Naudzubillah min dzalik. Mila kita nyuwun dateng Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah jadikan kita semuanya, orang tua kita, anak cucu kita, saudara-saudara kita, orang-orang yang kita cintai, sedoyo muga-muga tinakdir sa'idan fid dunya wal akhirah, orang-orang yang mendapat keberuntungan dunia dan akhirat. Amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Dalam satu nasihatipun Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau memberikan nasihat kepada kita sedoyo, alaika biluzumin nadhafah dhahiran wa batinan. Fa inna man kamulat nadhafatu sara biruhihi wa sariratihi malakan rohanian wa in kana bi jismihi wa suratihi basyaron jismanian. Kedahipun kita sedaya niki bener-bener istiqomah menjaga kebersihan. Kebersihan nopo? Dhahiran wa batinan. Baik kebersihan dohir maupun kebersihan batin. Faman kamulat nadhafatuh, sinten tiyangipun sempurna anggenipun jagi kebersihan dohir napa malih kebersihan batin, soro biruhihi wasariratihi malakan rohanian wa ingkana bijismihi wasuratihi basyaron jismanian. Maka orang yang sempurna di dalam menjaga kebersihan, terutami kebersihan batinipun, maka ketahuilah orang tersebut benar bentuknya manusia, tetapi rohnya adalah malaikat. Jadi enten makhluk niku suratihi wajismihi basyaron, bentuk lan jisime menungso, tapi ruhihi wasarirotihi malakan rohanian. Enek menungso niku sing bentuke menungso, jasate menungso, tetapi rohnya, batinnya adalah malaikat. Maka orang seperti ini derajatipun langkung inggil tinimbang malaikat-malaikatipun Allah Subhanahu wa taala. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunyaddin ala nadhafah. Sungguh Kanjeng Nabi sampun dawuh bunyaddin ala nadhafah. Agami niku dibangun atas dasar kebersihan. Mila sering kita mirengaken dawuh an-nadhafatu minal iman. Kebersihan adalah bagian dari keimanan. Bunyaddin ala nadhafah. Agami dibangun atas dasar kebersihan. Wa qala alaihi salatu wassalam innallah nadhif yuhibbun nadhafah. Kanjeng Nabi dawuhaken malih, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala nadhif. Allah itu zat yang maha bersih. Makna nadhafatullah kinayah antanazzuhihi an simatil hadas wa ta'alihi fi dzati an kulli naqsin. Maksud Allah Ta'ala niku zat yang maha bersih. Allah dibersihkan, Allah disucikan saking sifat-sifat ingkang kurang. Allah zat yang maha bersih dari sifat-sifat kekurangan, yuhibbun nadhafah, dan Allah cinta kepada kebersihan. Kebersihan dohir nopo malih kebersihan batin. Mila saking nasihat menika kula lan panjenengan sami kedahipun benar-benar menjaga kebersihan, terutami kebersihan batin kita. Kenging nopo awake dhewe kok kudu njaga kebersihan? Ingat, batin adalah mahalu nadharillah. Batin hati merupakan tempat Pandangan Allah pada diri manusia. Milo kranten ati batin itu merupakan tempat pandangan manusia, maka hendaknya kita perbaiki batin kita menika. Kanjeng Nabi Muhammad SAW maringi taklim piwulang dateng kula kalih panjenengan kanthi donganipun. Kanjeng Nabi nek donga dos pundi? Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati. Ya Allah, panjenengan dadosaken manah kula. Ya Allah, panjenengan dadosaken batin kula khairan min alaniyati, langkung sae tinimbangane zahir kula. Tapi Kanjeng Nabi nggih ndonga waja'al alaniyati sholihah. Tapi jadikan zahir kula nggih sae. Maknane napa? Kanjeng Nabi memberi contoh dateng kula lan panjenengan. Kita harus berusaha menjaga kebaikan dari perilaku dohir kita. Kita harus jagi perilaku dohir kudu sing apik. Kita minta kepada Allah agar Allah memperbaiki perilaku dohir kita dan Allah langkung memperbaiki malih dateng batin kita. Jadi wong sing apik niku wong sing perilaku dohire sae, batine langkung sae. Dungane Kanjeng Nabi ngoten, ya Allah, jadikan dohir kula sae tapi batin kula langkung sae. Inilah yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Mila saking menika, bagaimana cara kita menjaga kebersihan batin? Wa tahsulu an-nadhafah al-batinah bitazkiyatin nafsi an radhailil akhlaq kal kibri warriya wal hasad wa hubbid dunya wa akhwatiha wa takhliyatiha bimakarimil akhlaq katawadhu wal haya wal ikhlas was sakha wa akhwatiha. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, cara kita membersihkan batin yang pertama adalah membersihkan batin kita saking akhlak-akhlak ingkang awon, mengeluarkan ati saking manah kita sifat-sifat ingkang mazmumah. Nopo sifat ingkang mazmumah? Pertama adalah al-kibrun, sombong, merasa kalau dirinya lebih baik daripada orang lain, kita keluarkan dari hati kita. Lajeng waria, riak pamer. Kita ingin misalkan perasaan ingin amalnya dilihat oleh orang lain, sehingga orang lain itu akan memuliakannya. Ini adalah riak, pamer. Orang yang hatinya sombong sebenarnya dia itu orang yang bodoh. Kenapa? Karena kalau dia sadar bahwa manusia itu adalah makhlukun min nutfah, manusia itu adalah makhluk yang diciptakan dari setetes air yang hina. Lalu ketika hidup, dia membawa kemana-mana seskotoran. Dan ketika dia meninggal dunia, dia menjadi santapannya set. Maka orang itu kalau sadar semacam ini, apa yang akan disombongkannya? Kalaupun toh misalkan Allah memberikan kelebihan kepada dirinya, maka tidak pantas dia menyombongkan diri. Kenapa? Karena kelebihan itu adalah murni anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, orang yang sombong, orang yang dalam dirinya merasa lebih baik daripada orang lain, itu hakikatnya adalah orang yang hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun secara dohir amalnya banyak. Oleh karenanya, Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dalam kitab Hikamnya, beliau mengatakan, maksiatun aurasat dzullan wahtiqaron khairun min ta'atin aurasat istikbaron. Maksiat yang melahirkan perasaan hina, kemaksiatan yang melahirkan perasaan rendah, Perasaan hina, kata Syekh Ibnu Athaillah, khairun, itu lebih baik daripada sebuah ketaatan tapi melahirkan dalam hatinya kesombongan. Dados lek enten pilihan iki jane padha rate apike niki. Maksiat tapi menyebabkan pelakune merasa rendah, perasaan hina, niki sik luweh apik daripada sing dohire ngibadah tapi ndadekne sombong. Kenapa? Niki urusane ujung-ujunge maksiat. Wonten sarahipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari disebutaken karena perasaan rendah itu adalah sifatil ubudiyah. Itu adalah sifat kehambaan. Sedangkan keagungan, angkuh itu adalah sifatun rububiyah, sifat kepengeranan. Maka mboten pantes menungso niki merebut sifat kepengeranan dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya ibadah apapun kok menjadikan manusia sombong, maka dia sebenarnya jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, umpama orang itu terjerumus kepada kemaksiatan, meskipun maksiat niki mboten sae, tapi kok menyebabkan orang yang melakukan niki wau menjadi sadar, menjadi orang yang insaf, merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala, lalu dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah meskipun awal-awalnya perbuatan buruk, tapi kalau melahirkan satu sifat ubudiyah, yaitu sifat perasaan merasa rendah, maka ini masih lebih baik daripada ketaatan yang melahirkan satu kesombongan. Di samping itu, ini juga menunjukkan bahwa maksiat batin yang berupa kesombongan itu jauh lebih besar dosanya daripada kemaksiatan dohir. Maka kita ingat dulu penghuni surga niku namung kalih. Pertama iblis, sing nomor kalih malaikat. Bahkan iblis niku dadi pernah menjadi komandan daripada malaikat. Iblis pernah menjaga surga. Iblis pernah tawaf haulal arsy. Iblis pernah menjadi penasehat malaikat di surga Allah Ta'ala. Iblis. Bahkan iblis pernah menjadi komandannya malaikat ruhaniyin. Iblis pernah menjadi komandannya malaikat karubiyin. Tetapi gara-gara satu kesalahan iblis sombong, maka iblis diusir Allah Ta'ala dari surga dan tidak akan pernah kembali. Oleh karenanya para ulama mengatakan dosa itu, dosa niku nek sebabe karena kesombongan, niku sulit balike, sulit tobat-tobatanipun. Tapi dosa niku nek sebabe krana syahwat, yurja ghufranuhu, isih diarep-arep di ngapura kalih Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam juga pernah dikeluarkan dari surga karena syahwat. Tetapi karena tidak ada kesombongan dalam diri Nabi Adam alaihissalam, hanya karena syahwat, sehingga akhirnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni Nabi Adam. Tapi kita lihat iblis diusir oleh Allah dari surga gara-gara kesombongan, maka sampai kapanpun iblis tidak akan pernah kembali ke surga Allah Ta'ala. Oleh karenanya Syekh Ibnu Athaillah mengatakan demikian, maksiat tapi melahirkan perasaan rendah, perasaan hina, niku sik langkung sae tinimbangane sing dohire ibadah tapi atine sombong. Mila kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, di samping Allah Ta'ala memberi pertolongan kepada kita, kita saged ngibadah, kita saged menjauhi maksiat. Semoga Allah Ta'ala jaga hati kita, hati kita ditebihne saking sifat-sifat mazmumah kados sombong menika. Amin Allahumma. Ning ngeten iki aja dimafhum ngene, wah lek ngono tak maksiat ae terus bar ngono tak merasa hina. Loh, niki mboten kenek. Mosok maksiat kok direncanakne. Syekh Ibnu Athaillah dalam kitab Tajul Arus beliau mengibaratkan lek enek wong, ada orang menyengaja melakukan maksiat, niat ngelakoni maksiat, bar ngono tak tobat, itu ibaratnya orang itu punya pakaian baru, duwe kelambi anyar tumbas saking toko, niat kelambiku anyar iki tak cemplungne peceren, bar ngono tak kumbahi. Kira-kira pinter napa pinter? Ya mboten pinter. Lek enek wong duwe kelambi anyar, kok duwe niat kelambiku tak cemplungne peceren, bar ngono tak kumbahi, maka orang ini termasuk nek cara Habib Umar yaknah nih ya, mboten genah. Lah sing sae dos pundi? Orang itu kalau punya pakaian yang bagus, bersih, jaga pakaian itu jangan sampai jatuh ke tempat yang kotor. Tapi masih dijogo, terkadang kebur kena angin, akhirnya jatuh ke tempat yang kotor. Maka wala tai'asu, jangan putus asa, ambil pakaian itu, kemudian cuci bersihkan kembali ngoten. Lah, mila saking menika kewajiban kula lan panjenengan sami bagaimana kita harus menjaga diri kita ojo sampai terjerumus kepada kemaksiatan. Kita harus menjaga diri kita semaksimal mungkin, ojo ngelakoni perkara-perkara sing dimurkai Allah Ta'ala. Tapi yo jenenge menungso menus-menus koken dosa, al insan mahalul khata' wan nisyan, pancen menungso niku panggonane salah luput, meskipun dijogo ojo sampai ngelakoni maksiat, terkadang panggah maksiat. Kalau sudah seperti itu bagaimana? Cepat tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kula jenengan sami harus menjaga kebersihan hati. Kita keluarkan saking manah kita rodzailil akhlak, budi pakerti ingkang awon, sifatun madmumah, sombong, iri, drengki, hasud, kita keluarkan dari hati kita. Setelah kita keluarkan dari hati kita, wa takhliyatiha bimakarimil akhlak, lalu kita masukkan ke dalam hati kita sifat-sifat ingkang sae, termasuk nopo? Tawadu, andap asor, rendah diri, wal haya, perasaan malu melakukan keburukan, ikhlas, apa yang kita lakukan bukan mencari perhatian manusia, tapi mencari perhatian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakho, kita loman, kemudian rahmah bikulli muslim, hati kita memiliki kasih sayang kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini akan menjadi mulia. Jadi proses kebersihan batin itu diawali dengan mengeluarkan, Pak. Pertama mengeluarkan, menghilangkan dari hati sifat ingkang awon. Nek wis sifat eleke ditokne, baru dimasukkan sifat-sifat ingkang sae. Lek enten tiyang sakderenge ngresiki sifat elek kok memasukkan sifat ingkang sae, ibarate gelas. Gelas niku wonten kopi. Nggih, bareng unjuk kopi niku biasanya kan ngesore wonten apa, Pak? CT. Enten leteke, enten CT to? Lek CT niki wau teng dasar gelas niki mboten dipun resiki, meskipun dituangi, disokne banyu bening, kira-kira banyu neng gelas niki bersih napa butek? Butek. Buteke ora mergo dzatiyae banyu sing disokne, tapi wadahe sing dereng resik. Itulah gambaran hati manusia. Makanya terkadang enten tiang niku tambah ngilmune tapi tambah dableke. Tambah ngilmune, tambah wani maksiat dateng Allah, tambah ngilmune, tambah awon perilakune. Sebagian terkadang enten, naudzubillah min dalik. Ini menunjukkan nopo? Batin orang tersebut karena buruk. Niki sami kalian tiang kepingin nyebar winih, winih pari niku lho. Tapi lemai Tanah sing damel nyebar wine sukete mboten diilaki, mboten diresiki. Niki mangke pantune parine ya tukul tapi sukete luweh dhuwur malih. Mila saking menika niki nek wonten pondok-pondok biasanipun, Bapak Ibu, nggih, santri niku nek ngaji, sadurunge ngaji terkadang ken ngrowot dhisik. Ngrowot. Ngrowot niku mboten pareng dahar nasi putih, namung nasine tiwul utawa ampok. Tiwul ampok, terus kadang lauke namung sambel kemawon. Ngoten. Lah, niki bukan karena ndak punya uang, tapi ingin tazkiyatun nafsi, ingin mengeluarkan dari hatinya sifat-sifat kesombongan yang ada dalam hatinya. Dan ini terilhami, ternyata ajaran ngerowot di pondok-pondok pesantren niku terilhami dari ajaran Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Pernah diceritakan di dalam manakibipun Syekh Abdul Qadir, suatu saat sowan kepada Syekh Abdul Qadir seorang wanita, seorang ibu. Wanita ibu niki beto anake, beto putranipun di pondok ning Syekh Abdul Qadir. Lajeng Syekh Abdul Qadir memerintahkan kepada anak niki bil mujahadah, untuk merangi hawa nafsune. Selama ning pondok Syekh Abdul Qadir ora oleh maem enak-enak, nggih, ngrowot lah istilahipun. Akhiripun berapa minggu, berapa bulan kemudian tiang sepuhipun, ibune niki nyambangi teng pondok Syekh Abdul Qadir, mirsani anake lagi dahar. Cara sakniki nggih daharan rowot niki wau, makanan sing biasa mawon. Kok kemudian disawang anakku, yalah, anakku mondok pirang wulan nang kene kok kuru. Ibune niki wis mulai protes atine. Lalu dia segera masuk teng daleme Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ternyata Syekh Abdul Qadir wonten lebet griya nembe dahar napa, Pak? Ingkung. Nembe dahar ingkung. Ingkung niku ayam niku lho, nggih. Didahar, belung-belunge taksih teng mriku. Loh, ibu niki semakin protes, iki piye Syekh Abdul Qadir iki? Anak kula ken ngrowot, Syekh Abdul Qadir mangan ingkung. Karepe protes. Lalu ibu niki memberanikan diri bertanya kepada Syekh Abdul Qadir makna nari menika. Akhiripun dos pundi? Syekh Abdul Qadir mboten jawab, beliau namung mengangkat astanipun, diletakkan di atas belung-belung kala wau. Lalu Syekh Abdul Qadir berkata kepada belung niki, berkata kepada belung-belung niki, "Wahai belung-belung, qumi biiznillah alladzi yuhyil idham wa hiya ramim." He belung-belung, awakmu tangiyo meneh. Qumi biiznillah, ngadeka meneh dengan izin Allah Subhanahu wa taala, alladzi yuhyil idham wa hiya ramim. Akhire disabda, didhawuhi Syekh Abdul Qadir niku, belung-belung niki lho, Pak. Wah, akhire tangi malih, krembuk krembuk krembuk, wujud pitik malih, kemudian ngadeg jejeg, nggih, qoma sawiyatan, ngadeg jejeg belung-belung niki lho. Lajeng washoha, belung niki wau sing wis ngadeg jejeg wujud pitik malih menika lajeng soha. Soha niku maknane bengok. Cuma nek pitik kok bengok kan ra pas. Mulai teng manakib wasohalan kluruk, pitike kluruk, kluruke napa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Asy-Syaikh Abdul Qadir Waliullah. Enten to, nggih? Teng manakib nggih, lek mboten enten berarti mboten nate maos manakib. Teng manakib wamin karomatihi, termasuk keramate Syekh Abdul Qadir saged nangekne tulang-tulang yang sudah hancur jadi tanah ayam. Pitik memberi kesaksian kluruk la ilaha illallah, mboten enten pangeran kejawi Allah, Muhammadur Rasulullah, Nabi Muhammad utusan Allah, Asy-Syaikh Abdul Qadir Waliullah. Syekh Abdul Qadir Waliullah. Akhiripun sak sampunipun ngoten, Syekh Abdul Qadir namung dawuh dhateng ibu, "Bu, ngertos?" "Nggih, Syekh." "Nggih pun." Pun bene selama putra panjenengan sik mondok ben mujahadah, makme wis ben ngene ae, tirakat, benjing nek wis mulih jenengan paringi daging. Mila ternyata ajaran-ajaran di pondok-pondok pesantren ngerowot, Pak. Niku niki mujahadah. Nggih kula husnudzon niki istimbat ngamalaken napa sing dilampahi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menika. Jadi mengeluarkan saking awak hati menika sifat-sifat ingkang awon, lajeng memasukkan ke dalam hati sifat-sifat yang terpuji. Maka dengan begitu, maka orang tersebut meskipun jasate menungso tapi rohnya adalah malaikat. Soro biruhihi wasarirotihi malakan rohanian. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, di samping menika awake dhewe niki berada di zaman-zaman fitnah, maka dos pundi kita jaga lesan kita. Jaga lisan kita wal yuballigh fi hifdzil lisan. Kula jenengan sami akhir zaman ngeten iki monggo bener-bener kita maksimalaken jagi lesan kita. Fa inna jirmahu shaghir wa jurmuhu kabir. Lesan niku bentukipun alit, tapi dosa yang ditimbulkan saking lesan amat ageng. Lesan niku cilik, tapi dosa yang ditimbulkan saking lesan gede banget. Mila ngantos Kanjeng Nabi Muhammad maringi nasihat dateng kita, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sinten tiyangipun iman ning Allah lan dinten akhir, maka ada dua pilihan namungan. Nopo? Nek ngendikan silahkan berkata, tapi sing apik, silahkan berkata yang baik. Nek ra iso ngomong sing apik luwih becik meneng. Luwih becik meneng. Ini menunjukkan kalau kita ucapan kita tidak bisa mendatangkan pahala bagi kita, maka lebih baik kita diam. Ojo sampai kita bincing teng akhirat nelongso gara-gara lisan. Karena man kasura lafduhu kathura saqaduhu. Tiang niku nek kokehen ngomong sak liyane zikir, kokehen ngomong sak liyane ngendikan ingkang sae, niki maka akan banyak kesalahan-kesalahanipun. Dan orang itu kalau sudah mengumbar ucapanipun, maka biasanya dia ndak akan lepas dari yang namanya ghibah. Ghibah niku nopo? Ngerasani. Padahal subhanallah, wong ngrasani niku ngentekne amal. Ngrasani niku ngentosaken amal. Ngantos Hujjatul Islam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali beliau mengatakan anna masalaman yaktabun nas kama saliman nasoba manjanikon fayarmi bihi hasanatihi syarqon wa ghorban yaminan wa shimalan. Perumpamaan orang-orang yang mengguncing manusia, perumpamaan wong sing ngrasani menungso niku persasat man nasoba manjanik, kados dene wong sing sibuk masang manjanik, alat pelempar batu. Jadi wong sing ngrasani kuwi ibarate wong sing masang alat pelempar batu. Setelah alat ini terpasang, fayarmi bihi hasanatihi. Setelah alat pelempar batu manjanik terpasang, lalu dia melemparkan amal-amal kebaikannya syarqon wa ghorban, tiguwak ngilen, tiguwak ngetan, yaminan wa shimalan, tiguwak nganan, tiguwak ngidul. Akhirnya nopo? Amal ibadahe entek. Niki lho, wong sing ngrasani niki sejatine dia telah membuang amal kebaikane. Maka alangkah bodohnya wong sing ngrasani. Lho, ngamal niku angel, Pak nggih, ngibadah niku angel. Lah kok wis iso diparingi kesempatan iso ngibadah, lah kok Pahalane tiguwaki ngalor, tiguwaki ngidul, tiguwaki ngetan, tiguwaki ngilen. Alangkah tidak beruntungnya orang ini. Maka pernah Sayyidina Hasan Basri seorang tabiin, penggedene pun tabiin, pernah beliau dilapori oleh santrinya bahwa ada orang yang mengguncing dirinya. Ketika mendengar ada santrinya memberikan laporan, "Wahai Imam Hasan Basri, sungguh engkau dirasani si fulan, engkau diguncing oleh si fulan." Maka Sayyidina Hasan Basri sebelum bersikap, beliau memastikan, "Benar aku dirasani?" "Nggih, kulo mireng piyambak penjenengan dirasani si fulan." Maka apa yang dilakukan Sayyidina Hasan Basri? Nesu? Oh, mboten. Sayyidina Hasan Basri langsung mlebet griya, Pak. Sayyidina Hasan Basri segera masuk rumah, lalu dia mengambil tobkon. Faba'asa ilaihi bitobkin fihi rutob. Dalam kitab Minhajul Abidin, Sayyidina Hasan Basri ketika yakin dirasani si fulan, maka Sayyidina Hasan Basri segera masuk rumah mengambil topkon. Topkon niku eblek. Eblek Blitare napa niku? Yo saya eblek. Mengambil eblek, lalu beliau mengambil kurma-kurma. Kurma didekek neng dhuwur eblek, talam, lalu diserahkannya talam yang berisi kurma kepada orang yang menghabarkan lek dheweke dirasani. Piyambakipun nyuwun tulung, njaluk tulung, kurma sing neng jero eblek niki jenengan paringne karo wong sing rasani kula. "Loh, wahai Sayyidina Hasan Basri, jenengan dirasani kok malah maringi kurma?" Apa jawab beliau? "Ngeten, lek bener-bener si fulan nika ngrasani kula, berarti dheweke maringne ganjarane dateng kula. Jenengan sampekne, kula mboten saged bales napa-napa, namung gadah kula kurma sae eblek." Ngoten nggih. Dadi nek sinten mawon di antara kita dirasani, aja nesu, malah syukurono, beleh pitik, pitike kirimno. Dikirimaken, subhanallah. Pernah disampaikan kepada Sayyidina Abdullah bin Mubarak. Sayyidina Abdullah bin Mubarak, di samping beliau enten tiang sing rasani. Lalu Sayyidina Abdullah bin Mubarak berkata, "Andaikan ngerasani niku oleh, andaikan terpaksa saya ngerasani, andaikan terpaksa saya mengguncing orang, maka orang yang paling berhak saya guncing adalah ummi, ibuku sendiri. Nek umpomo terpaksa saya harus ngerasani tiang, maka orang yang pantes saya rasani adalah ibu kulo. Kenapa? Li'annaha ahaqqu bihasanati. Karena ibuku, bapakku itu lebih berhak mendapatkan amal ibadahku daripada yang lain." Nek ngerasani berarti podo karo mindah amal. Timbangane amal kita diparingne wong liya, luwih becik diparingne bapak ibune. Niku lek ngrasani oleh, masih ngoten ngrasani tetep mboten pareng. Oleh karenanya kula lan panjenengan sami monggo dijaga saestu. Hadza zaman zamanul fitnah. Zaman niki niku pun zaman-zaman fitnah, di mana-mana kathah tiang mengguncing, mengguncing mboten namung lesan, tapi ndamel HP. HP ngrasani nulis, nggih kadang nulis isine rasan, rasan iki yo ngrasani. Kenging nopo? Padahal kan mboten ngomong, namung nulis. Eling dalam kitab Sulamut Taufik disebutaken annal kitaba ahadul lisanen. Tulisan hukume sami kalih ucapan. Tulisan niki salah satu dari dua lesan. Berarti hukume nulis podo karo hukume mengucapkan. Kalau orang itu mengucapkan kalimat yang menggunjing, itu pun dosa podo karo dheweke ngucapaken. Mila saking menika ngatos-ngatos hadza zaman zamanul fitnah. Nggih, iki zaman-zaman fitnah. Ojo sampai kita niki ngamal angel-angel, ngibadah angel-angel. Dengan mudah kita berikan amal kita kepada orang yang kita rasani. Jaga diri kita, qu anfusakum wa ahlikum naro. Jaga diri kita, jaga keluarga kita, jaga orang-orang yang kita cintai. Jangan sampai tersungkur ke dalam api neraka. Naudzubillah min. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita sedaya menika tiang-tiang sing ditresnani Allah. Semoga Allah jadikan perkumpulan ini perkumpulan sing diberkahi Allah. Muga-muga perkumpulan niki dadi sebabe kita sedaya mendapatkan kesaenan gesang sa'idan fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, makaten pengawasan enjing menika, monggo tasih wonten wekdal ingkang ngersakaken nyuwun pirsa dhateng narasumber. Monggo Mas, Bu yang ada di belakang. Nggih, silahkan, Mas. Nggih. Diantar ke belakang, Mas. Nggih. Nggih. Monggo Bu, silahkan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih waktu yang diberikan kepada saya. Dari ini saya mau bertanya Bapak Kiai. Dari paparan-paparan yang saya resapi tadi, ini saya ingin bertanya perihal ujub tadi. Yang saya rasakan, saya pribadi beberapa akhir ini kan saya sering datang ke para ahli ilmu, Pak Kiai gitu, yang selalu saya tanyakan itu sama. Bagaimana sih cara menata hati? Paling sulit itu Pak ya yang saya usahakan selama ini. Terus kemudian tadi disampaikan perihal ujub. Nah, ini contoh ya Pak ya. Apakah rasa percaya diri ini tergolong di kategori ujub tadi? Kita ambil contoh, saya memakai jilbab baru atau sandal baru. Nah, otomatis kita berkaca dan itu berdampak pada pemakaian di hati. Otomatis memakainya bukan hanya di kepala tapi juga di hati. Aduh, pantasnya aku yo, apik yo, kan gitu. Itu sering saya rasakan, walaupun tidak saya aku ayu yo apik yo gitu enggak, tetapi di hati saya itu ada titik itu, susah sekali itu saya hilangkan. Yang kedua, apakah pertobatan dosa riya, dosa sombong dan lain-lain tadi yang dijabarkan tadi itu hanya dengan jalan tazkiyatun nafsi tadi? Yang itu kalau tidak terbiasa kan, yang belum pernah kan berat Pak Kiai. Barangkali mungkin ada opsi lain, mohon saya diberi, terutama untuk ibu-ibu jamaah yang hadir di sini bisa terwakili oleh pertanyaan saya. Demikian saya sampaikan, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo langsung diparingi jawaban. Masya Allah, ujub itu adalah membesarkan amal dalam pandangan hati atau dirinya. Jadi gedekne amal dalam pandangan dirinya. Kemudian dari ujub niki akan melahirkan sifat-sifat awon malih termasuk sombong. Akhirnya dengan sombong ketika sudah merasa kita itu jadi orang top, lalu kemudian biasanya akan muncul nopo, merendahkan yang lain. Lah awakmu ki sopo. Nah, ini. Makanya ujub, sombong ini termasuk muhbitun lil amal, nglebur amal. Nah, Bapak Ibu niki pancen perbedaanipun Alit. Terus antara ujub dengan syukur, nggih. Makanipun syukur diperintah. Sombong berbangga diri mboten pareng. Apa perbedaannya? Kalau orang syukur, syukur niku kan enten tiga. Sing kaitane kalih ati, syukrul qalb huwa al-i'tiraf bi anna ni'am min indillah. Bi anna ni'am min indillah. Jadi orang syukur itu adalah kesadaran hati, meyakininya hati, ngertine ati bahwa semua nikmat yang ada pada diri kita itu dari Allah. Ini namanya syukur. Orang yang betul-betul syukur merasa bahwa semua yang ada pada dirinya dari Allah, maka niscaya dia tidak akan sombong, dia tidak akan ujub. Lah apa sing tak sombong nih? Wong aku ki ra iso apa-apa, aku iso ngene iki semata-mata anugerah Allah. Maka ayat itu pundi? Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Semua nikmat, keberhasilan, kesuksesan yang ada pada diri kita sedoyo, yakinono itu bukan karena kehebatan kita, bukan karena kecerdasan kita, tapi sedoyo niku adalah anugerah saking Allah. La haula wala quwata illa billah. Kita ndak akan bisa ngibadah nek ora ditulung karo Allah. Kita ndak akan bisa zikir nek mboten ditulung kalih Allah. Kita ndak akan bisa sedekah nek mboten ditulung kalih Allah. Kita mboten iso ngaji nek ora ditulung kalih Allah. Mila karo Kanjeng Nabi ken donga kita. Dongane napa? Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, panjenengan tulung kula Gusti. A'inna, jenengan tulung kula Gusti supados kula lesan kula saged kula damel zikir dhateng panjenengan, wa syukrika supados manah kula syukur dhateng nikmat panjenengan, wa husni ibadatik supados kula saged ngibadah kanthi sae dhateng panjenengan. Nah, maka kalau orang itu sudah dasarnya mengetahui tentang syukur niki, sedoyo yang ada pada diri kita, kebaikan-kebaikan, kesuksesan itu sedoyo 100% dari Allah, bukan karena dari kehebatan kita, niscaya orang itu senajan apik amale kathah, hatinya akan rendah diri. Ndak bakal enek ujub. Lah ujub itu adalah munculnya dari perasaan bahwa ini mergo hebatku. Iki lho Pak, keakuannya. Loh jenengan kok sukses? Iya aku. Loh jenengan kok pinter? Aku. Nah ini loh ya. Makanya kita niki untuk bisa menghindarkan diri dari ujub, sandarkan semuanya kepada Allah. Aku iso ngaji ya mergo pitulunge Allah, aku iso zikir mergo pitulunge Allah, aku sukses mergo pitulunge Allah. Kita kedah emut Nabiullah Ibrahim, Nabi Sulaiman alaihissalam. Ketika beliau jadi orang sukses luar biasa, ketika ditanya oleh kaumnya, Nabi Ibrahim menjawab, hadza min fadli rabbi. Kula mboten duwe kehebatan napa-napa, sedaya kesuksesan kula niki semata-mata anugerahnya Allah Tuhan kula. Liyabluwani, Gusti Allah maringi kesuksesan dhateng kula niki, sejatine aku ki diuji. Liyabluwani, Allah ingin mengujiku. Aashkuru, apakah aku bersyukur utawi mboten? Aashkuru am akfur. Loh niki lho. Mila Bapak Ibu, nggih, jadi ben kula jenengan sami terhindar dari ujub, napa malih sombong, Pak? Maka sadarilah nek awake dhewe iso ngibadah, awake dhewe iso zikir, duwe ngilmu, nek awake dhewe sukses, nggih, sadari bukan karena kehebatanku, bukan semata-mata anugerah pitulunge Allah. Lah lek kabeh kuwi pitulunge Allah terus aku sombong apa wong? Lho nyapa kok sombong wong? Suksesmu kuwi lho. Ngoten. Cara dituturi dhewe atine, "He wak awak, lho nyapa awakmu kok ita itu, kok sombong, kok berbangga diri? Wong awakmu suksesmu kuwi lho. Kuwi kabeh niku anugerah Gusti Allah, wong awakmu diuji kok." Nah, ngoten. Maka orang yang bisa napa niku mengarahkan hal semacam itu, insya Allah dia akan jauh dari sifat ujub. Jadi kalaupun toh mendapat keberhasilan mesti ngucapne napa? Alhamdulillah. Maknane bersyukur niki syukrul lisan, ya Allah matur suwun, karena sadar keberhasilan nikmat ini dari Allah, lalu lesannya tanpa terasa ngucap nih alhamdulillah, ya Allah matur suwun panjenengan nulung dateng kula Gusti, kula saged ngaji, kula saged hadir neng kuliah subuh, iki pitulunge Allah, bukan karena kehebatan kita. Lah, lek kabeh pitulunge Allah merasa kita ngoten, mana mungkin ujub akan bisa masuk ke dalam hati? Anene ujub berangkat dari perasaan kehebatan dirinya sendiri. Oke, niki ngaten. Mila enten satu contoh. Pengarang kitab Sulamut Taufik Al Habib Husain bin Thohir. Beliau saben dina khatam Quran dalam sholat sunnah, sholat duha, baca 10 juz Al-Quran. Kemudian sholat awabin antara maghrib isya beliau maca nerusne juz 11 20. Lalu sholat tahajud nerusaken Qur'ane dalam sholat lho niku juz 21 ngantos 30. Beliau sik duwe wiridan la ilaha illallah selangkung ewu nggih. Allahu Allah 25.000, sholawate 25.000. Beliau sik ngarang kitab, di antara kitabipun Sulamut Taufik yang diajarkan di pondok-pondok pesantren nggih, beliau sik mulang. Hebatnya kaya ngoten. Iki ibadah sunnahe. Salat duha, awabin, tahajud, dalam tiga salat sunnah ini beliau khatam Quran 30 juz. Sik wiritane la ilaha illallah 25.000, Allah Allah 25.000, sholawate 25.000. Lalu beliau mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Rabbi ma ma'ana amal wa kasbuna kullu zalal." Ya Allah, kula mboten kagungan amal napa-napa. Kula mboten kagungan amal napa-napa Gusti. Wa kasbuna kullu zalal. Sing kula lampahi niki mboten enten artine napa-napa menggah panjenengan. Lah, wong ngene lho, Pak, nggih. Karena perasaan dia sadar bahwa iso ngibadah ki pitulunge Allah. Aku iso salat pitulunge Allah. Lah, ngoten. Makanya orang kalau kesuksesannya, kebaikannya disandarkan iki pitulunge Allah, niscaya dia akan terhindar dari ujub bahkan sombong. Nah, nek umpami kula jenengan sami misalipun nggih berkaca, ngoco-ngoco, terus kok wajah kita kok luwih apik timbangane sing teng ujang. Nah, misale kita bersyukur, syukur diperintah alhamdulillah. Jadi syukur, mboten sombong lho niku, mboten ujub, tapi syukur. Dianjurke syukur, alhamdulillah ya Allah. Matur suwun jenengan dadosaken wajah kula langkung sae timbangane kanca kula teng ujang. Apa kanca? Ketek. Ya Allah, matur suwun. Matur suwun ning Allah. Maka semacam ini bukan ujub, bukan sombong, tapi syukur. Aku diparingi wajah ngeten iki ya Allah sing maringi. Aku bersyukur kok didadekne langkung sae timbangane kanca ngujang menika lah ngono. Lah, niki syukur diperintah niku. Diperintah ndak apa-apa. Nggih. Lah, sing awon niku lah ngene, wah. Pancen ya top tenan no aku ki. Wong sak Blitar ki kira sing ayu dhewe kok aku. Peh, jan top tenan arep petita-petiti lah. Ini baru sombong nggih. Dados ini tipis perbedaanipun, Pak, antara ujub kalih syukur menika. Nah, nek syukur ring sebenarnya mudah. Piye carane? Sandarno sedoyo kesuksesan, kebaikan, prestasi kita kepada Allah. Ngoten lho. Cara kita iso ngibadah sregep, dikir sregep, tahajud sregep, sandarno aku iso ngono ki mergo pitulunge Allah. Nek Gusti Allah ra maringi pitulung, ra mungkin aku iso. Ngono lho. Ilmu yo ngono. Wah, jenengan kok pinter men. Loh, pinter ilmu ki sing maringi sapa? Allah. Lek umpami Gusti Allah ra maringi ilmu, aku ki double L kok. Lho lah. Lho lho. Lho berarti apa yang kita banggakan? Tidak, namung matur nuwun tok, matur nuwun, matur nuwun, ngoten lho. Nggih. Dados niki, maka supados kita terhindar dari ujub napa malih sombong, itu kita berusaha. Pokoknya sedaya kesaenan kita, sedaya kesuksesan, prestasi kita, ojo kok sandar ning awak kita, tapi sandarkan ini adalah fadlun minallah wa ma bikum min nikmatin faminallah. Lek ngoten insyaallah menungso niku bakal tebih saking sifat sifat ujub napa malih sombong kados Nabi Sulaiman alaihissalam. Beliau mengatakan hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Kesuksesan sing panjenengan sawang dateng kula niki, kata Nabi Ibrahim, niki murni peparingi Allah, kula mboten saged napa-napa, kula ra duwe apa-apa, iki anugerah Allah. Gusti Allah maringi anugerah kula ngenten iki sejatine nguji kula. Iki ujian. Aku diparingi sukses iki ndasku gedhi napa mboten. Ngono lho. Sombong napa mboten? Nek sampai sombong, wah berarti aku kepleset dengan ujian menika. Kabeh disandarkan kepada Allah. Nggih. Mbok pilih makaten. Nggih, monggo ji dipun akhiri doa nggih. Insyaallah. Pun donga dinonga nggih, donga dinonga kula lan panjenengan muga-muga estu kita ndak akan bisa ibadah nek ndak ditulung kalih Allah. Kita ndak akan bisa jadi orang baik nek mboten ditulung kalih Allah. Kita ndak akan bisa zikir, ndak akan bisa jamaah, ndak akan bisa sedekah, kita ndak akan bisa ngaji nek mboten ditulung kalih Allah Ta'ala. Kita ndak akan bisa menghindar dari kemaksiatan nek mboten ditulung kalih Allah. Maka kita minta kepada Allah, muga-muga Allah Ta'ala jaga kita, jaga keluarga kita, orang tua kita, jaga orang-orang yang kita cintai. Semoga semuanya mendapatkan takdir sa'idan fid dunya wal akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzaqina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zawjatina wa auladina. Allahumma arzuqna ya Allah ilman nafi'a. Allahumma arzuqna ilman nafi'a. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa amalan shalihan maqbula. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Na'udzu bika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun iki Fatihah sepindah dhateng guru kula ingkang sedo ditarbiyasi si Rasulullah ingkang beberapa waktu yang lalu dipundhut oleh Allah, itu salah satu guru kula. Mugi-mugi Allah Ta'ala mengampuni sedaya kelepatan, ngangkat derajatipun beliau dikagolongaken ahli surga Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Mekaten ingkang saged kita sampaikan kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makaten Bapak Ibu pengawas menika mugi sangat sangat Allah Subhanahu wa taala. Kita akhiri kalian doa kepada majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten kirang langkungipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.